tampon. Pari takbir. Takbiran. Kirang setunggal iku nggih niki. Gane tiyang pinter niku. Tiyang kathah. Tiyang kathah. Werna-werna berarti. Lecek kok kacang pong ora. Yo 6 7 6 7. Ki Bang Bahren ta single dhewe wani rewe ya. Kono keroyokan. Wani ra wani. Padang rino ra wani. Mun mbok congkongi dereng mukum. Kakung niko. Ndek era dilek ndang jadah iki ora buru-buru. Nek buru-buru ndelok ya ora Mbah Ren. Boten mbok cangkongi, Kong. Iki cangkongi kuwi ya ora sak warna. Ember. Niki pertama nggene sinten namine? Barbu Natap. Sampun. Wes. Lho kok gorono iki? Derek. Lho. Iki kono kok kene. Lho, eh manuk, kono. Sangger. Ditroyok bareng-bareng, penting kok jenengan. Bareng-bareng gelek ndang bar. Adik titeni ki ambak-ambak gadhe pundi sedaya. Kene anu. Nek kleru lho. Dititeni ki ambak-ambak. Maune. Iya, kok ora ngerti jan dinota. Wong siji dino tak yen kena. Sampun. Tulisane nang kono kok apa ndek. Napa? Lah wadhep mriki. Wes aja kesah ndek sandek. Lek para sono ndok mrene. Misor sono. Dadi gak. Lah, wes, wes ngene. Tumbangan ngene iki sampun. Sak-tak-tak-tak kaya jaman biyen. Nggih, poso. Sembarang ya ana matine. Iki. Dengan jajen ana koyan wis apik ya saiki ya genti. Sampun. Berpuluh deh. Enten sak toh niki sing pertama? Terus nimbal kene sinten niki? Pak Cimadi nggih. Cimati. Wis men ngadeg ngono kae rasa bisa nek mikil penting iso ngadeg. Penting mboten ngantuk. Tapi ambruk wae iki. Bukan. Ambruk mboten. Sampun. Sampun. Tak menek lho aku lho. Nggih. Ana dipenek kok ketoro niki ngene kok mboten mandek. Tambahi bobote sing nimbang ya, Mas.
Lah nggih, mesti nimbang lemu. Sampun. Timbang gering. Ora sing garane wong kabeh. Nggih. Ya Allah, aku wis apal. Terakhir wong timbang gapak. Ampun pensiun ya, Pak. Pensiun kok Mbak lah. Ampun dicekeli. Ampun dicekeli. Bolo, Pak Uding. Sampun. Terakhir. Antar setunggal itu gak? Siapa lagi? Terus Pak Jumadi. Limor. Sampun. Iya lu ber. Nimbal gentos namanya sinten? Bro. Abor. Eh sakit bulu kerongket. Sampun. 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 Jenengan pun setahun iki pensiune, Pak? Kurang tahun. Pun kalih tahun. Anggo cicing pun kalih tahun. Aku nganti umur sudah bujur lho rong tak disebut. Cek nguli ya Kong ya. Sampun. Ya ono ya ini nguli ya. Mosane iki nguli ki, Pak. Cek cek bubut kae. Wis ternak nganu nika, Pak. Puyuh. Puyuh, tese. Saniki leren nganu genten anu ngopeni putu, Pak. Oh. Bali rene tak karo Semarang. Nggih, sing Semarang niki ta. Sampun. Lah piye rasa kerja nganu gara-gara kopi, Pak. Wis, putune mlayu rene, Pak. Ya wis, bali rene. Iki. Sampun. Nggih, teng selon jari mriku nggih, Pak, nganune. Napane? Putrane jenengan niku. Ajari napa teng MTS? Nganu teng arek MTS. Nggih, kan ngertose kula disanjangi rewange kula waune kan. Nganu. Sampun. Nggih. Arek sing wali kelase niku trane jenengan. Lah tak anu wong iki nang Semarang ora nang kene. Langsung. Lah ngertose kula kan nang Semarang. Nggih, nang Semarang. Putra jalan sekolah. SD terus kelas kan. Nganu ponakan wingking griya sing teng kene. Sampun. Nggih. Mau tambah iki. Diudan-udan kan nek engkel mbok menawa mekro. Sampun. Lho mengke tek sekawan sak dados gangsal sak ngoten diudan-udan ke. Sampun. Iki ngaku-ngaku wong kuwi kae. Udan ya ora, panas ya ora. Lah nek wau panas banter gludah-gludug ngene ya. Marai bengko. Sampun. Sampun. Namanya sinten? Pak Kusnan. Pak Kusnan. Pak Kusnan. Pinten sak? 6 sak. 6. Parine nak sing anune yang ini. 3 sak ketane kok. Ketane? Hah? Lho kok ana ketan lancar e? Terus enten ketane kok? Ngrujur ketane kok. Parine namung 6 sak. Dhewe sendekno cagak kidul. Heeh. Mulane aku sing ngetokno bingung yo. Iya. Yo beda. Wes ki. Ndi dono ndi? Cagak mriki? Yo. Wes lewat kulonku kene. 6 sak. Lagi nganai-nganai ana pari nyenekan. Pari napa kok? Takbir. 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 Anda nasi Anda. Putih ayam muslih asline ning Sumatera. Sumatera.
bibitan to. Kan apa pari? Pari. Dile dhuwur dhek ngene. Berarti pun pun nate panen waune. Pun tiga. Sampun. Di damel madang ya, Mbak. Nggih. Buning panene padha pari biasa. Lah bentuke kados ketan. Heeh. Lah iya lah. Pari takdir. Andan tenganu niku nek sawah. Sambon. Apa? Karne. Sambon. Mau mana berarti pare ini? Sampun. Pari takdir. Nggih. Pari takdir. Takdiran. Kirang setunggal iku nggih niki. Oh. Atas nek niku nek pari kebo. Sampun. Mun niki parine empon nggih. Nggih sami ngene niki. Ngene Pak Kosan nggih. ATN. Parine ta. Mun lanjut ketan niku nggih. Panen warna-warna. Sampun. Napa mungkin jenengan ta nek geging griya mengke tingali nek umpami sing teng mriko pari berarti kan niki ketan. Jenane jejeng nek teng ngono teng pekan berarti nyanjangi kula ngoten apa pripun. Daripada mengke nek kecampur kan mengke berase sing dados rucah ngoten niku ta. Sampun. Soale kan kula mboten ngertos parine niku. Sampun. Soalnya ketan nek najir ngoten niku regine kacek 1000 pen. Sampun. Sampun. Dalam pon saya sebentar. Sampun. Dalam. Malam pun sonten ajeng marit mboten siap dibahas. Anu bakalku gak teko kandhep. Kok jagakna wong sesuk tak kulo ngoten. Dadiane terus tengane kula. Tak jagakna ya sesuk nasi dadi cikok tenang lah nek ora malah rugi aku. Kamu iki siate. Nggih. Kan do monjlak-monjlak regi ngoten iku kok. Aku pun sebenarnya semene nyatane mboten dipenuhi. Nggak ngerti orang tak usuk gue ini diwi balik pinduk bar balik pinduk bar aku kodokan orang kontor aku ngapa-ngapa berarti lakon ya mau mau mandok ada yang penak, ada yang ngerkosong ini hampirnya kan. Iya sore-sore lahir, ya aku dijak ya malah aku yang mau tembok tejo menurut gue yang lahir Wayahe celuk-celuk.
yang pertama. Iki panennya iki bakal iki dawa le. Iya wong sithik-sithik wong slendri iki. Iki dawa selanjari lagi podo tandur. Iya. Iki dawa selanjari nggih. Wonten sing mbon enten seminggu wonten. Wonten sing nembe ngrabuk sepisan. Ya, berudak ya wonten, kelenciri nggih wonten tek ngemping ya. Pari takbir. Pari takbir soko Aceh jebule. Iya. Ya gak mau to arek wong anu. Mendet gabah ngetan. Ayo motore rumpuk rowo to. Anjir. Iki. Iki gabah. Iki kan